اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى Wis aku ah. Ngoten dibener-bener dhewe. Ya sing bener piye karo kula. Nggih. Sing bener iku mung kepiye kula karo. Waro walan cerita. Milih tiga. Milih poso apa milih kerja? Poso nek kok omah sahur nek nang dalan jak buka kancane buka engko balik mulai guarin lambene leret dimampir dong itu tukang cet iki lho nganu apa jenenge lambeku semprot karo hair dryer ben garing lambene di hair dryer sik sing masih pucet ngecek nek sing tak roh iku nek kuwi nek jen pas ngarep pasar ya jen waro-waran cerita Abu Hurairah ta sapa Abu Hurairah radhiyallahu an anin Nabi sallallahu alaihi wasallam saya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu istune Kanjeng Nabi kala iku dawuh sapa Kanjeng Nabi dawuh Kanjeng Nabi man utawi sapa wonge malamun iku poso sapa man Ramadhana ing wulan Ramadan baqoma wulan jumenengi sapa man salat bengi sapa man ing Ramadan iman hale iman wa tisaban lan milang-milang ganjaran ghafira mongko den ngapura sapa lahu maring man apa ma barang takut dama kang wis dhisik min dzambihi apa ma barang apa ghafira mongko den ngapura lahu marang man apa ma perkara takut dama kang wis dingin apa ma min dzambihi bayane dosane man sahabat Abu Hurairah cerita nyeritake napa ingkang dapus ingkang sampun dipun dawuhke Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Miturut ngendikane Abu Hurairah Kanjeng Nabi dawuh sing artine ngeten. Sapa wong kang poso wulan Ramadan lan gelem qiyam Ramadan artine ngadeg salat mbangun amaliyah ya sing asale nek maca Quran seminggu ni muk sejus ngakhire sewengi sedina sewengi malah sejus ya berarti wis termasuk qiyam mbangun ngamal rupane maca Quran biasane nek salat sunat mek qobliyah ba'diyah bloko krana sasi poso akhire dimboi karo terawih najane salat tarawih lan kuwi kontroversi tapi paling mboten jenengan nggih kula jenengan ngeten iki nalika tarawih tumut kalih anut kalih napa ingkang dados ketetepanipun Sayyidina Umar nggih jadi sapa-sapa kang poso wulan Ramadan lan ngadeg salat ana ing wulan Ramadan krana iman lan duwe panumrih ganjaran saking Gusti Allah kabeh dosa kang dilakoni di ngapura dening Allah taala nggih dadi nek ningali kata-kata niki kalimat niki sampean ora urung njaluk niku lho sampean wis dinyapura nek sampean gelem rina poso bengi qiyamul lail nggih syukur-syukur sampean gelem kon napa berkompetisi nggih berkompetisi do nyegat Lailatul Qadar barang ngono iku nggih biasane kan do nyegat Lailatul Qadar nggih nggih soale kan gak kelino masalahnya lah nek sampean kelino ngulinakno salat dalu sampean ya ora diwilang wong nyegat nggih konotasine iku nek maknane nek nyegat nggih nyegat niku kan beda karo papasan nggih lah indikasine nek papasan anggere sampean lewati terus kan ketemu
nek nyegat sampean ra kelino roh liwate yo nggih lane nyegat ete walan cerita sapa Abu Hurairah ta sahabat Abu Hurairah radhiyallahu an anin nabi saing kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu sune kanjeng Nabi kala iku dawuh sapa kanjeng Nabi kala dawuh sapa Allah taala Gusti Allah taala dawuh Allah taala kullu hasanatun saben-saben kebagusan ya malu kang lakoni apa kullu hasanah ya malu kang lakoni ha ing kullu hasanah sapa ibnu Adam kliru nggih dadi faile ibnu Adam qala dawuh sapa Allah taala Gusti Allah taala kullu hasanah saben-saben kebagusan ya malu kang lakoni ha ing kullu hasanah ibnu Adam sapa anak Adam tudo afu iku den tikelake sapa lahu marang ibnu Adam min asyaratin saking 10 ila imiati divin hingga 700 tikelan illa sauma angin ing poso fainahu mongko sini poso li iku kedue ingsun wa ana utawi ingsun ajzi kumbal ingsun bi kelawan saum ya dong ninggalake sapa ibnu Adam syahwatahu ing syahwate ibnu Adam wa ta'ama hulan panganan ibnu Adam wa syarabahu lan umben-umbene ibnu Adam min ajli krana arahe ingsun wa saumu ta'i poso jinnatun iku dadi tameng wali saimi iku wong kang poso farhatani utawi bungah luru farohatun mongko ta'i bunga kang siji indal iftoriku ing dalem nalikane buka wa farohatun lan bunga kang siji indalika irbi ing dalem nalika ketemu pangerane Soim yaumal kiamat ing dalem dina kiamat gak ada tisu ya ora tau tuku tisu gorine takok salah sing takok sahabat Abu Hurairah radhiyallahu an cerita saking kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam panjenengane dawuh perat mawon nggih Allah taala iku dawuh sing artine ngeten jadi kanjeng Nabi ndawuhke dawuhe Gusti Allah saben-saben ngamal sing dilakoni dening anak Adam iku ditikelake ganjarane kawet 10 hingga 700 nggih kejaba poso nek poso iku kagem ingsun lan ingsun bakal mbales kawula sebab poso dengan kata lain tidak bisa terdeteksi balasan dari Allah saking akeh tumrape wong sing gelem poso ngono poso kok trimo nek kok omah poso tekan omah tekan dalan jak buka kancane buka wong petok nggih wong petok karepe piye nggih illa sauma fa innahu li wa ana ajzi bihi yad'u syahwatahu krana wong poso kuwi yo aku urus aku sampe ora urusane pangeran ing pripun nggih nalika ana umpamane niku sarjana esuk buka sak anak bojone esuk sapa sahur ndilalah tekan dalan kepethuk kancane sing bolos sarjana niku akhirnya jak buka kira-kira mulai nih ora usah lambene disempret dreyer wong diusapi karo pucuk kelambi serit ngene ya ketok nek poso
Leres nggih. Mulane gak ana sing ngerti wong poso niku kejaba wonge karo Gusti Allah. Mulane urusan bales urusane pangeran. Nek sampean salat jero was regepe. Apa meneh zakat. Wah matur nuwun Pak Kaji. Ya kata karena sampean dikai sedekah zakatan. Kan ada. Ning nek poso murni karo sampean. Emang poso nek poso kok lesune ngono raine. Ning potongane kok raine mangar giras. Ning kok lambene kok garing. Lambene garing aja disemprot der. Mangar-mangar karena yen bukane dalan dijak kancane sing bolos Jono. Mulane ngertine wong ya puasa padahal masih ora. Lah mulane sing ganjar ya urusane Gusti Allah. Jadi nek ngamal niku ditikelno ganjaran tikelane 10 sampai 700. Nek poso tidak. Iku urusanku. Soalnya aku kagem ingsun lan ingsun bakal bales kawula sebab poso. Ora ana ora dibales. Kawula ingsun iku krana poso ninggalake kesenengan nafsune, ninggalake mangan, ninggalake ngombe. Krana ingsun kesenengane napa? Ya kesenengane cara wong lanang nggih jare cara bahasane saya naluri lelaki. Paham nggih naluri lelaki? Paham, Jon? Apa naluri lelaki? Ora paham lah sanake wis berah. Naluri lelaki ora paham ilmu bakune lanang apa ora wis. Krana nalika poso iku akhire ninggalno kesenengan nafsune. Waya kepinuk ya ora dilakoni. Waya mangan, rica-rica ditinggal. Gurame bakar ditinggal. Ya ora ngombe. Karena apa? Poso. Mane poso iku tameng saking geni neraka. Wong poso iku ngalami bungah loro. Nggih. Bungahe napa? Bungah pertama nalika buka. Saengga krana saking liye Mbah Mat niku digorengno napa? Cacandong telo Bu Arum dipethuk napa? Kulit lumpiane ku enak arene martabak, padahal cacandong telo yo enak lewat. Ya Mbah Mat ya. Enak jebule. Enak nyengel. Niku bunga sing pisanan. Sing bunga kedua mengko yen ngadep marang pangerane ana ing dina kiamat. Nalika sowan mengko tengene dina kiamat, wong poso iku ngalami kebungan sing luar biasa. Kula kok mbon kesel nggih. Mbon nggih. Qala al-Faqih rahimahullahu taala wa alam biswab al-Fatihah. Ya